Sampun paripurna nenggir sang bopang rakit tata saji. Tolak Barata puji Brata kunjuk murbat kang murba kawasa. Medal saking sanggar pangriyasan langgeng pecut kiasa mandiman ya sang sangga bawana. Yen jejeg pindhe tejayen malengkung kadhe kalung sigran nebak nibani Batara. Sami sakala kuda kiri kuping jepiping bututing jalan kalumayu kuda. Lagune lintang abima sakti. Mobat nabit ketatit kumalunggur pindha gutur waraga. Turaga Panji Wijaya. Sami sakala pecut kiasa mandiman tumiba ing Batara anuaken ardane gara-gara. Rudening gara semundeling antarik setekaping ondarandir gunjing kaya cundha manik rengut kang dadi sunelem bandini pindho jebol palawang ing kari masala tangkep kumite patite Wanganta Buga kawah candra hadi muka kene berendut siblek kedoba kayu wandong kayu wang samerebah pasuraya gawe gegering para widodaren kang samyungsi jengkareng wonten ing pandhelikaning Sang Mahadipati Waraga. Turaga Panji Wijaya. Gaglah wonten ing madyaning pagelaran agung resang bapa panjenengan ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa mugi katuruna wahyuning ketentreman wahyuning kawijayan wahyuning ketentreman ingkang nolak sengkeng kala sangka etan kala sangka kulon kala sangka kidul kelawan ngolor ngesor jumudul tekan durengganipun para putra-putra saking warga agung Turangga Panji Wijaya mugi hayu rahayu kalis ing sambikala waraga. Turangga Panji Wijaya konsentrasi bang Jaya Wijayati kalis lir ing sambikala sing nedya ngrusak isih kalah karo nedya dandani ingkang nolak sengkeng kala sangka ndur kelawan ngesor jumudul tekan dhuwur kang bali wonten ing papaning dewe-dewe sareng kala jumangkah anibani Batara Waraga. Turangga Panji Wijaya hayu ora hayu. Turangga Panji Wijaya putra Tengip Audio kasusul saking Praja Ludaya
alam Bairo Kasaro Pratanya Prabu Singa bareng sakembaran gojleng iblis kumalan ing arep lengaking jagat helu cacahe menika sang Dewi Palamani ya sang Bendari Durga ayo legana gawe legane atiku sampirke pundak kumaraga dadamu ayo maju kelana Sewandana aja para toto leno pangindam kelakon cengkelaku adamu Singa barok awiwuh dalah Senegating carita menika ratune ngapara dedempit ingkang ratoni jagate loka menika sang Dewi Palamani ngenyor sang bapa ingkang asta senjata piyancut Kyai Agung ya samandiman kang animbani Bantala dalah ya amuk solak warata jaya marata ayu awas samotirang anak-anak sapi kabobong kang nyabrang kali Bengawan Keyong gundak jarak sumute timunmu kuron walu Surabaya geger pati geger wong ya macan patine wadai
alun-alun Surakarta Gajah Mata Cinancang Wijito Gori Pati Cineker ayam Arro ayo salah Leno pengen damu gaglah kula mangsa ning Prabu Singa bareng lawan para tontro parengga duduk kareping dhewe ayo lono Sewandana lawan para tontro para jurit musik rucah lho dalah monggo dipun persiapkan bagi takjil acara bagi takjil dari kru Turangga Panji Wijaya Tansanggun Deli yen dadi lara ketok-ketokan kewala nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sami anulodo du ing uni caritane andeli rosang Prabu sasra bau ing mahes pati kang aran patih swanda lelapungan nipo
prakara kunakaya urut kang den tepi nuhun nitraho tomo yo ayo salam awe-awe salam budaya bangsa salam paseduluran salam awe-awe tangane awe-awe nang dhuwur kabeh yo ae oh awe-awe yo Turangga Panji Wijaya yo ayo tangane ame-ame yo ayo lo yo oh bakale Turangga Panji Wijaya hey monggo kagem sedaya kru dari Panji Wijaya monggo dipun persiapkan acara bagi-bagi takjil akan segera dilaksanakan bersama Turangga Panji Wijaya. Hati-hati dari pengendara jalan yang dari arah timur yang menuju ke arah barat, hati-hati, pelan-pelan saja. Semoga perjalanan Anda selamat sampai rumah tujuan Anda masing-masing, diberi keselamatan, diberi sehat walafiat dari rumahnya masing-masing. Acara bagi takjil dari Turangga Panji Wijaya akan segera nggih, mangke
begitu lagu-lagu mereka langsung dibagikan. Monggo kula suwun saking kru Panji Wijaya monggo dibantu mempersiapkan takjilnya yang akan segera dibagikan. Mas Doni ayo. Rasane jan kaya ngene Dik Lela. Pok tinggal suwene 3 tahun. Atiku jan kaya keronto-ronto. Saiki sliramu bali. Tak jaluk mung siji. Aja ninggalne aku, Dik. Terus piye sakjane ku ya ora tak jaluk lho Dik. Sing sabar sing jembar dadamu. Monggo takjilnya sudah bisa dibagikan. Persiapan kru dari Panji Wijaya monggo. Aja sedih ya Dek. Lah piye Mas Gondel penake? Diucapkan selamat sore Sugeng Sonten dari penonton Turangga Panji Wijaya. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan rumahnya masing-masing dan segera bertemu keluarganya yang ditinggalkan di rumah. Monggo hati-hati di jalan, pelan-pelan saja sambil dibagikan takjilnya. Monggo semoga berkah bermanfaat bagi Anda semuanya pada sore hari ini.
kira apa talak nganti mbok ucapno nganti kapan rebah kal aku kabulno aku isih sayang kowe sing paling tak tresno mula aja gampang ngumbar swara yen salah aku jaluk ngapura aku ora pengen gawe atimu lara urip omah ana congkara iku lumrah nanging kabeh aja marake bubrah Turangga Panji Wijaya Panjak Santri aku sing kaya ngene tetep wae teruga ora ana perubahane yen namung tembung jare aja percaya yen kabeh mau durung ana buktine sing sabar aja nasu yen nasu ilang ayumu sing jembar pikir lan atimu aja gampang panas mergo cemburu diucapkan selamat menjelang berbuka puasa dan hati-hati di jalan. Semoga perjalanan Anda tetap terlindung dari Allah Subhanahu wa taala tentunya. Hati-hati di jalan. Monggo Mas sing urung kebagian. Hati-hati alon-alon. Sing alon-alon. Alon-alon waton ning pokok apa Mas Gundel? Kelakon. Idul-idul. Kayak Mbak Lila. Saya antri nomormu piro? Keplekmu piro? Nomor loro. Lagune Carry. Mas hati-hati Mas, mbak-mbaknya hati-hati. Ucapkan terima kasih atas kunjungan Anda semuanya bersama Turangga Panji Wijaya. Mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh kru dari Panji Wijaya juga, dari penonton yang hadir pada sore hari ini. Kenmeng ngopo
ya Dik Lela. Mas Don tak demokne apa piye ben kalingan. Keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku pentingne wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya langut ning pinggir segara Sesek ning jero dada pancen larake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnamu. apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda labe Wes kadang ati rasaku kang srungono tangisku becike kowe saka uripku paribasan ranggeh lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis tenku pilihane wong tuaku sapurane yen gawe lara atimu. diunggah ning dangdut Mas muga-muga sing pupus among lagune ya Dik tresnane dhewe ora keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalne aku mentekne wong liya apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara Sesek ning jero dada kangen Mas iya kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnamu. apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu
Di ayo as sing ari dasan trangge pipanging angkasa kowe tega gawe lara marang tresna lara iki wis dalanku pilihane wong tuaku sapurane ngaseru yen ah lara atimu sapurane yen gawe lara atimu Putra Denyem Audio tentunya bersama Toronggo Panji Wijaya hadir dari Desa Panceran Ngancar Kabupaten Kediri Jawa Timur. Yo dikasih ada Mas Doni apa Ndek Lela.